Dalu sing dalu Mbak Kusmiati. Sing dalu Mas Petrus. Nyoto-nyoto nggak pelakon anyar, Mbak. Niki dalu niki. Nggih, niki pangudutane Ibu Raja Semar Mantu ning sing aja kaya pradatan. Oh nggih. Lakon Semar Mantu niku pirang-pirang. Kata. Ana Semar Mantu sing besan karo Togo kae dawuhe Tilang Sari karo Semara Dewa. Nggih. Terus malih ana lakon Semar Mantu dawuhe Raden Brontolaras kalawan Dewi Warasawati putra saka ing Ngawangga kuwi ya enek. Ning ana meneh Semar Mantu Bambang Senet kaliyan Lara Temon. Lah iki dipangun Yuti bojote ngelakon sing kula tau nglakoni ning insyaallah mengko iso tutup, Mbak. Amin. Iku danane akeh banget. Kula nonton wayang kuwi aja mung ditonton campur sari naletra. Leres nggih. Pesan-pesane morale mesti ana. Nggih pasti. Jenengan ngerti ora pesan morale wonten ing lakon iki ngerti ora? Wong Pandhawa niku rumangsa kepotangan budi karo Ki Lurah Semar, dadi wong nek wis kepotangan budi kudu bales bebuden sing apik. Leres. Tandurane Semar ki apik, mulane kumulane apik, dilalah arep barang gawe mesti nyumbang akeh banget. Kados Sohibul Hajat. Nggih, tepuk tangan buat Sohibul Hajat. Jumbuh ki Mas Petrus nggih. Nggih, tamune sempulur wiwit enjing ora pedhot tur dasare diparingi terang. Alhamdulillah. Wonten namung saking karang kali sing mawon saking gombong enten sing rawuh. Kita sinenggane kamane kali Ibu. Bapak tansah dalah Ibu Sartini kok pundhe kula ngising gulu kentah kula, ngising mulangi kula rumiyin. Zaman kula tesih bujangan. Sami mawon Mas Petrus. Nyontokane nunut taring Biyong Sartini kemingen. Lah ramaku kebiyen nunut tekane nyong yang nunut. Ya orang mau kena tukang gampang profesional. Ramamu nggak gampang karo saudara nggak undung-undungan wedang sih kepriwe nyonya gimana dan mikir kok. Iya ora betul kok tumplek mbok apa ya. Apa wis tau gampang karo saudara? Ya sering jodone. Angger undung-undungan wedang kok kepriwe. Ya Si di. Simulana. Ya pakai hati pakai istrinya manis. Jare bapakmu mbiyen kaya nunggang motor ya, Bos. Iya nyong. Wis supir ya. Mun sewu ya Bos ki nyong ora kowe gak kowe kodene siapa bisa nengok kiwe kepriwe tak manjat kepriwe nek nyalip kepriwe. Nek mandek kepriwe ya. Iya kowe kan siku sesi cilik ya. Iya 5 tahun. Oh bisa-bisanya bapakmu nunggang motor kuwi boleh ngodeg kowe, Bos. Pertamane pipit demi ngerti kalau kakakmu bisa. Tapi barang motor sih bisa kalau nyoto. Kepriwe kodene kepriwe, Bos? Kodene senggol tangannya. Senggol kawal. Senggol nenggok ya. Iya tapi ya kan jenengan prakteknya urung kawan bisa. Jangan manjat mengaring kalipo bangsane ya tayang. Ya pengen orang macet nang dalan pada berlaku. Yang ngoper gigi barang. Ya kalau kuplingan begini. Anggaran waktu, Bos, anggaran waktu. Anggaran aku ya nyimpan. Orang nyemplung jurang orang ya. Yes, yo ora lah. Maksudnya yang gumun kok. Dari kode-kode itu gumun kok. Lu selaku nih bebuku orang bisa cerita. Kalau sih nggak betina, kadang-kadang kayak kepleset kurang sesenti padahal. Liwat tuh dalam setapak tuh dur kali ya pada bisa makanya. Jantainya. Pengen tuh niku seru Pasien luar biasa. Tepuk tangan loh basikus kalau bapaknya basikus. Tapi dalman. Mengenai apa tuh? Anu kayak niki kan sore gubeng bodeng kula alhamdulillah. Apa iya ki ora tau tahu. Niku namanya Pak Bimbing ini sakna apa niki namanya? Oh dasane bunga sak anu paling itu ya Allah. Sing penting asal siku sing ngadeg mung kepengin awe duit. Oh iya Roger. Suwun ya Mak, moga-moga sehat lemah teles Gusti Allah sing bandes. Pancen seniman-seniwati kowe uripe karo sedulur penggemar. Leres Mas. Yang sing wis yang ngrasakno. Dadi uripe seniman kowe kan sedulur. Nggih. Karo dadi seniman pinter, kondang ki kan sombong. Nggih. Rezekine ya man dadi kurangi. Beda. Beda nggak sing ora sombong, jameran, sedulur akeh. Mau le ora niat nanggap siku be, lah siku bae lah sing wonge depet. Belasi. Tetep kaya punya. Iya iya alhamdulillah. Contohnya yang nangari kene wis pindho ya, Bos. Leres nggih. Ben tahun 2017 sampe ya, Bos. Nggih. Kok gale harep nanggap liyane mandan iku. Ya ana sing
Ana sing tawar lebih murah ya ana jare. Ya kan delok sehat lah. Ning wong gandeng sing ndonga kuwi rikuh karo nyong wis dadi sedulur. Karo Pak Bawor regane mandar larang dilalah tetep dipaneni. Ya tuh rezekine Rika, bagaimanapun ya tetap memberi. Iki kan ada fenomena dalang ki saingane ora larang-larangan ning murah-murah. Tenang gitu. Mawi yang orang nyili meripat kuping wong sing ngomong ya sing padana garpo. Langsung. Yang jane ditawani nek kari bakule dalang dia. Terus Ya murah. iya. Wah, kuli telung bengi. Ning nyong karo Bawor wis tak biasa dulur. Pira dadaki. Dan nyong wis gawa sono kumplit besi diimbui kanan jaban. Saking senenge karo nyong sekantar rombongan kesuwun iki Bapak Satiman muga-muga panjang yuswa, murah rezeki, selamat dunya lan akhirat. Amin Allahumma. Amin. Kowe sing jenenge maknane wong sedulur iki kaya kowe Gus. Bener nih. Jadi orang ana tembung barang larang terus mandi sedulur, larangannya ketone murah. Pokoke niku para sederek. Mulane kowe mesem karo wong. Ya gogonan go kala-kala masa-masa berbayang mesem ya udah gimana? Yang karo budal iki kudu nginya mesem iku. Ya tek pas menyapa ya Bu. Mangga menyapa. Pokoke nyong sing diserang karo sapa ben nyong ora tak pilih-pilih. Beda-beda. Dari semua lapisan masyarakat, nyong tukang citak bata nyong wae. Contohnya. Sabari, Iya. juragan yang masih malu, juragan tahu, juragan kayu, Copeker. sobeker, Gamelan. gamelan yang malu, tukang bangun yang malu jenenge rakijan. Asline jan tukang bangun karo nyong jan hopeng. Iya. Nyong jan tukang mesin cuku barang yang pada pemulane cerita karo nyong cerita apa mesti tae. Cerita bangun mesti tae yang mau nyong benya tukang bangun. Masuk. Sarang gondoknya ada sekitar baunya 15 kilo. Ning nyong ana wong ora tegelan dari 15 kilo, ning bang 20 kilo mawon. Ngerti nyong? Urungi gue ya, oh ya. Gue mikir gue 5 kilo. Iya. Boleh. Caranya kayak gitu. Iya. Jadi cerita apa kalau nyong itu asal ning cing umum dulu. Iya. Asal cerita dawur nyong orang kaya. Nah, Cerita baru kopi. Kayak ceritanya kalau tukang benong. nah, istana si Dilek-Dilek Sambil cerita sound system, ceritanya kalau Joki, Iya. kalau Junet, kalau Lolo, Iya. kalau Sirin, Iya. ceritanya sound system, Iya. cerita Terus Supiran kalau Jawi, dari Min. dan ini tambah cerita TikTokan kalau Sinden. Kapan kok sih dia cerita, Jan? Maksudnya baru parai, Oh, kapan mau jadi kuarai ya? Pinter Rika loh, yo. Iya. yang kita 2 tahun itu lah. Iya, kan gue baik ya. Kalau itu 11 sing awet, 11 susu nyong 11. Bukan uriku hari nyong dari buka gawe. Dok cerita nelayan nyong juga nelayan. Kalipong, Kalipati, dan kami ini. Cerita kadus nyong jadi bakir kadus. Mas Dala dimantuin. Iya, bekan apa Mas Dala? Bukan yang orang kok berkaro Mas Ardi yang cerita karo Maningsun kan nelayan. Iya, iya gaduh ya. Para sahabat. Maningsun beraya. Cerita nelayan ya apa? Wih cerita mau maning bakul kerambi. Bakul kerambi. Lu wow, ini kan bakul kerambi. Guru. Guru ya, Dokter. Sandik dong bakul kerambi, sandik. Kenapa gitu Mas Salim? Lu kerambi pring. Pantesan main gitu. Gedang. Kok bakul gedang yang bagus. Bakul gedang. Akrabun. Oh iya, juragan. Wow, dari orang baru. Juragan pari ya, baru. Juragan beras ya, Oke, Prabu Jari lah. tukang kibik penyeng mau. Jadi seorang nanas iki lah tidak. Kemien lagi ada kemien. Cerita kemien ya. Ada kemien. Setia harus. Tahu yang permainan tukang kibik, power kabutan baik, dan juga bisa buka.
Guyon ya Gus. Iya, apa? Yo mulai dari situ. Kersane Tutur guwitan Banyumasan yang rumangsa tiru budaya Banyumas tak melu muri-muri. ya, ini Harus gunung darat ya sini. Dekirna. Jadi rumah Tulis-tulis tiari. siswa SMK Banyumas ya ke sini aku. Nggih.